goyang kok koyo ngene rasane lagi kesandung asmara ono omah rasane wis ora krasa arep atiku kudu kepengin dolan mung pengen ketemu karo sliramu wong ayu senadyan mung sedelo ati dadi lega Rebel Production. Wah. Kembang mati tuwa ning gunung lawu ati ayem yen lagi nyawang semu kaya ngopo bunga rasane atiku bisa ketemu lungguh jejer sliramu yo mung kowe sing ana sajroning ati tresnoku iki tuwa tulus sing ati yo mung kowe sing ana sajroning ati tresnoku iki